Lan iki nek sak ora-orane niku pantes kadang menjadi korban mode. Korbane niku pripun? Wis ra ngukur ro bentuke aku ki nek nganggo kowe iki patut ora sing penting tren. Lho. Awange cebol kaya galon kok ngono kok muni seksi. Jajal. Lah niki lak ya wis korban model to. Wonge ireng cendik wis alah ya Allah aku lek nggo klambi kroakane kan geger ketane ha iki lak mento geger bulus ambo ya sing sedaran ha wong ndera kok sing ditiru kehidupane Sahrini ayo remuk maju maju cantik lah kae mundur mundur blenyok lek niki niki ora ning ha iki bojomu barang Pak nganti ngenes sing lanang gen nuruti macake sing wedok kuploke nganti rasalin mlecet coklat kelire kok bajing kok ngono kok kae niki ya dianu nang saya ora hiyahi lingak-lingu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilladzi ijtaba min saffati ibadihi isafatal haqqi wa ahlas sunnah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tafaddulan minhu ta'ala wa minna wa ala alihi wa ashabihi alladhina ittaba'ul kitaba was sunnah rabbi israh li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد Para alim ulama sedaya ingkang kula hormati, para kiai khususipun Simbah Kiai Haji Ikhwan Komari, Simbah Kiai Haji Musaffa, para bapak-bapak kiai sanesipun ingkang boten waget kula sebat asma setunggal-setunggalipun ingkang kula hormati dan sepuh Mbah Kiai Haji Abdurrahman, para sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah siang puniko polo waket ijabatut da'wah soan memenuhi menopo ingkang dados undangan saking panitia sok perlu nderekaken wontenipun acara haflah peringatan wiyosan dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi harapan mugi-mugi soan kulo rawuh panjenengan sedaya pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala hasil ilmu ingkang manfaat maslahah fid dunya hatal akhirah Allahumma amin. Ingkang langkung penting mugi-mugi badhe ngaos setelah pengajian bisa membawa perubahan sikap ke arah yang lebih positif kagungan lelampahan ingkang mindak sae. Ibadahipun nyambut damelipun perilaku-perilaku ingkang lentu mugi-mugi tambah saenipun. Para bapak lan para ibu ingkang kula hormati sehingga acara tahunan ngaten menika mboten sekedar acara seremoni rutinitas tapi sakbadanipun naos niki wonten atharipun, ada bekasnya. Kula niki nembe matur kalian para masayih sesepuh-sesepuh niki wau. Panci NU niki menawi kempal niku remen. Semene kumpul, gerujuk teko kabeh niku nek kon kumpul. Tapi nek kon baris durung bisa. Lah monggo. Kula kepingin milai sak menika kedah waget belajar baris merapatkan barisan kagem ningkataken jamiah kita.
kita keranten sawek ageng dalam jamaah, tapi dereng waget ageng secara jam'iyah. Ngertos mboten? Ora. Jamaah kalian jam'iyah niki wonten bentenipun. Ingkang gampil ngeten, nek jamaah niku asal gelem kumpul wong telu sak pemunggah, niki wis dunekke jamaah. Tapi menawi jam'iyah, kempalan kala wau dipun susun wontenipun kepengurusan, struktur kepengurusannya jelas, lan manfaatipun waget dipun rasaken kagem organisasi minggahipun dateng masyarakat. Niki jam'iyah. Cobi pengajian sak mene akeh ngoten iki nek wong NU niku langka sing gelem nyatet. Lah kula aneh sing gelem nyatet kok malah sing pinter-pinter. Niki wong nyatet niku aja duneke wong bodho lho. Orang mencatat itu justru malah kelihatan cerdasnya. Jenengan modele bungen tuwa wis ora nyatet. Ngertos bungen tuwa. Lah wong niku nek ngaji lek kaya ngeten iki, teko grudu ning nek kon baris durung bisa. Mangke nek mangsane baris niku njur duwe sempritan dewi-dewi. Kono nyemprit, kono nyemprit. Kono dah niki dadi ra bareng. Jumlahe akeh ning nek ngangkat ora rasa sebab ora kompak. Kadang ngangkat sekintal niku diangkat uang 10 ora kuat kok. Beban satu kintal diangkat 10 orang kok leng ngangkat bareng niki mesti endeng. Sebab napa? Tiang setunggal bebanipun namung 100 kilo. Ketika kompak ning nang apa? Barang sekintal kok diangkat uang 20 ora kuat niku pripun? Marung rampung ke TPA ngoten iki rong tahun ra rampung kok. Ganti ternit masjid ngoten niku mohon ya Allah. Lho niki napa? Sebab nek wis kadung teko niki ora mesti ngangkat kabeh, tunggale malah ana sing gendoli. Lah iki ngebet-bet kancane niki sing koyo ngoten iki. Melu teko ning ora melu ngangkat malah gendoli. Monggo kula niku kepingin NU sing wis gedhe niki belajar wis pinter kumpul tambah pinter baris. Walah luar biasa nek pun merapatkan barisan. Maksudnya napa? Monggo mulai nata barisan pendidikan bagaimana biar lebih maju. Wong ternyata tesih kawon kalian kelompok lentu. Barisan kesehatan yang punya rumah sakit siapa? Nggih golongan mriko. Barisan nuwun ekonomi ya isih kalah karo liyane. Napa malih kok mikir barisan sing sak monten tekan zakat masih terlalu berat. Wong barisan salat 5 wektu mawon iku isih kalah karo ngono kae kok jujur. Leres mboten? Senengane dong anake pengajian nang ngarep masjid. Kadang pengajiannya teng masjid, pengajiannya teng musola, len jagong, len lenggah wedo nang masjid, tapi bubar pengajian bali ora sholat sik kok wong apa kuwi ayo. Leres nang mboten? Lah niki selalu diulang-ulang seperti ini. Enggak usah niki mulai belajar kalau kelompok cilik sing ora tau ngarak mustaka. Ning jamaah api ora mustaka diarak beduk diarak ora tau jamaah. Niku model nggen kula Pak Magelang mboten ngriki-ngriki nemen soale nuwun sewu. Peresmian masjid pengajian ngaturi kiai-kiai babak ning ora tau do jamaah. Nah niki Pak. Ini salah satu kelemahan. Kula menghimbau doniki benjang menain jenengan kok pikantuk undangan pengajian umum kok teng cedak masjid napa teng musola undangane ingkang putri niki somo sangu ruko
Lah lak guyu damange nika lho. Lha iki pembelajaran. Lah wong kon baris salat 5 waktu angel kok arep mikir werna-werna wong niku ora modal to. Coba Pak, kelompok mriku niku niku nang sarepo Pak jamaah, mbok pengajian durung rampung wis manjing wektune tinggal. Kula remen, kula mulo berharap jam 11 harus sudah diberi waktu. Mangke pengajian niku jam 12 napa paling setengah 1 pun bubar, salat tesih teng awal wektu. Ha modele wis donga seragam, monggo seragam muslimat, monggo seragam fatayat, niki bubar pengajian padahal pengajian nang masjid niku do bali ora salat sik kok. Lah, ndi sing eman-eman make up-e mengko ndak luntur. Para rawuh ingkang kula hormati, nyuwun ngapunten yai kula menawi matur mboten waget alus. Kranten kawula sanes turunane bangsa alus. Para rawuh ingkang kula hormati, kula mulyakaken. Kula mireng niki ingkang ngawontenaken niku jam iyah tarekah kalian sebagian besar nek wong tarekah niku mesti warga NU. Lha ngoten. Lah kula kepengin niki mangke waget sinergi wong tarekah ya saya sregep oleh ibadah. Aja kok nun sewu. Wis sak tarekah kok njuk le salat nganti kesoren. Tujuan tarekah nomor 1 niku napa tazkiyatun nafsi. Para rawuh ingkang kula hormati kula mulyakaken. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun utus niki ada 3 misi, wonten 3 perkawis tugas. Catat nggo handphone ya ora apa-apa. Ora malah ning SMS-an, mau nang HP Cina kok gaya ngono lho. Tugas pertama rahmatan lil alamin. Misi pertama. Misi yang kedua uswatun hasanah. Misi yang ketiga menyempurnakan akhlak. Niki nek dijabarke walah luas. Tiga-tiga pun menika mboten pareng pisah satu dengan yang lain, harus saling terkait. Bisa rahmatan lil alamin nek bisa duweni akhlak sing apik. Duleke akhlake apik niku nek bisa nyontoni apik niki. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, Allah dawuh wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku ora ngutus seliramu Muhammad kejaba mung kanggo tanda bukti welas asihku kasih sayangku maring kabeh alam. Bu niki ki mresani napa ten niku kok malah wong sing ngaji nang kene kok ya. Heh. Ndeleng apa? Wong sing ajine kok sing didelek nang ya kanak. Ini mesti rapati karep ngaji marep rene. Lah model awake nolak ngeten iki to ngaji. Ya Allah. Pun. Wis carane teko dikeris ben apa nang kene sampean urusan iki nang kono ora usah ngurusi wong. Ya Allah, dados ingkang ngraosaken rahmat risalahe Kanjeng Nabi niki sedaya alam. Jenengan kertas alam mboten, Bu? Napa? No,
kok ngalam dunya niku leres, tapi napa masih wallah sedaya kedadosan wonten lumahe bumi kurebe langit sak liyane Gusti Allah niki naminipun alam mboten mawon lah jin menungso watu kayu gunung swarga neraka geni niki alam hewan niki alam mila kita perlu bersyukur lah menawi kula panjenengan sedaya niku pancen niat mahabbah cinta karo Kanjeng Nabi harus bisa mewujudkan ajaran Islam niku sebagai agama ingkang rahmatan lil maksudnya nopo rahmatan lil alamin niku welas asih punya kasih sayang apik mareng sepodo apik karo wong liya kejaba apik karo Gusti Allah niku mesti salate sregep jamaahe sregep ning kon kerja bakti ra tau mangkat niki mboten rahmatan lil alamin ana apa ora ngoten iki jamaahe sregep ning ra tau mbayar pajak loh nan sampeyan iki ora rahmatan lil alamin nang masjid ra tau telat mujadahan torekoan yasinan ning pelite ra lumrah rotangga rakur niki ya ora rahmatan lil alamin leres mboten wonten mboten wong sregep ibadah ning medite ra jamak ngriki nggih wonten tiange nggih dugi teng sebelah pundi lho niki mboten rahmatan lil alamin ngeten niki mujadah wah suara tau telat istighosah nek liya ning hutan gundul hutan lindung niki ya rahmatan lil alamin nek rahmatan lil alamin iku ya cinta pada alam cinta pada binatang cinta pada tanaman ora malah dirusak oh ibadahe sregep pines entek kabeh awal reformasi ini kok lah niki mboten rahmatan lil alamin mila napa malih kok podo-podo karo wong Islam dengan kelompok lain senajan dudu wong Islam asal ora mungsuhi karo Islam niki kudu tetep dihormati dihargai diapii insya Allah semugi-mugi warga Thariqah niki do bisa rahmatan lil alamin. Amin. Kita ini ku sepele. Ning ganjarane bisa gede. Nyedak kalian Allah, nyaket kalian Allah, niki mboten cukup ngangge jalur vertikal hablum minallah tok mboten. Nganggo hablum minannas tapi ternyata nyedak karo Gusti Allah. Waget. Jenengan salate khusyuk nyedak Allah mboten nyedak le wiridan khusyuk nyedak karo Allah mboten nyedak ning niku lak dinggo dhewe leres nek jenengan welas karo wong sing gak kena apes njuk ditulung niki jenengan cedak mboten karo Gusti Allah cedak mboten cedak lah nyedak karo Gusti Allah ning wong liya iso ngrasake manfaate engkang dipun maksud khairun nas anfa'uhum linnas niku teng mriki niki sregep maca Quran niku lak dinggo dhewe nah ning nek mikir ke tangga teparo aku tak orang kerugekke wong liya niki ya nyedak karo Gusti Allah jenengan dan saya mau teko wedi karo larang-larangane Allah ngedoi maksiat nulung raditung niki cedak karo Gusti Allah lah niki kadang-kadang boten dodi penggalih ning kaya-kaya nek nyedak karo Gusti Allah ke nganggo wiridan mawon boten
iki ana wong lara kok arep tetamba ora bisa tulungi, niki cedhak karo Gusti Allah, cinta karo Kanjeng Nabi. Para rawuh kakung saha putri ingkang kula hormati, organisasi NU niku organisasi ingkang sangat luar biasa. Kok luar biasa pripun? Sing diurusi niku mboten kok ming wong urip tok nganti wong mati we isih diurusi. Niki organisasi NU punya kelebihan ten mriki niki. Ana nelung dina, ana mitung dina, ana matang puluh, ana nyatus, ana naun hol mendak, ana nyewu. Niki nek ora wong NU lak ora ngurusi niki to nggih. Nah, niki aja diilangi. Setuju? Cuma niki sak niki ya wis ana perbedaane karo biyen. Le mikirke wong mati mau, aja kok njur kenemenen kebablasen nganti sing urip ra kepikir. Sebab kadang wonten tiyang NU niku saking nemene mikirke sing mati, njuk malah sing urip ra pati kepikir. Contoh mangsane hol, mangsane nyadran. Niki lak mikir wong mati to nggih? Nek ora nduwe dhuwit wani nafas. Yo lek ngene wis mangsane kala mbok ora nduwe dhuwit kuwi wani utang. Ning nek ana tanggane lara, wis nemen arep tetamba, napa malah kok ngantos periksa dokter wong be arep tuku bodrek puyer we ora mampu. Niki kok rada dibantu. Padahal aku tak ngetok ke duit iki ben ke periksa kae, niatku tak ngirim wong tua. Dugi mboten yai? Dugi. Lah niki dados le mikirke sing mati niku gemen sejetah mensejahterakan sing urip ngoten lho, sing mati kepikir, sing urip ya mundak kopen. Oh nek ra nduwe duit wani utang. Arziaroh wali songo, aku kurang patang sasi wis daftar. Nggih mboten. Ya mbuh ning kadang nang bapakne ra tau ziarah. Kok akeh. Lha saya lho iki lho, Pak. Wis daftar kabeh. Leres? Ora ada iman-iman to? Ning nek sakniki ana tanggane pinter ngaji, pinter le sekolah, arep neruske we ora iso mergo ra nduwe dhuwit, nang ngopo kok ra do dibantu. Yo RT kene nek urung mampu secara pribadi, do urunan gandeng bocah kae pinter ngaji, pinter sekolah, ayo kei beasiswa. Sing arep mondok pondok ke sangoni, sing arep sekolah, sekolah ke. Niatku tak ngirim wong tuaku. Dugi mboten Mbah Yai. Oh, janiyo tekin niki. Iki urung ngasih diwacake Allahumma taqabbal wa ausil iku jan wis nyambung. Kula mboten mencegah sedakoe mboten. Cuma sedakoh niku aja kok ming jur-juran bersifat konsumtif, tapi ditingkatkan sedakoh menjadi nilai produk. Sedekah ora mung rupa panganan, ning ya rupa materi, biaya pendidikan, kesehatan, go kesejahteraan ekonomi sak piturute. Bu, menawi sawek mepet rezekinipun, ngintu tiang sepuh niku nggo wacan tok tekan mboten. Cara rezekine gek pas-pasan. Istaka ziarah wae yo sekeluarga tahlil maca Yasin dugi mboten. Ning nek niki are nyangoni mondok are daftarke sekolah anake duwite gek pas-pasan wis teko tak gehol dhisik njuk niki kira-kira lek are daftarke iki dijali wacan gratis ora? Ora.
waduh niki Gus Mansur ki rapati NU kok yo ngoten iki wonten sing kathah ngoten iki elek-elek niki Rois Magelang yo selek-elek ngoten iki Rois NU. Ngoten lho Pak. Para rawuh ingkang kula hormati, kula mulyakaken niki. Ya Allah. Nek ngirim wong mati nggo wacan tok wae isih tekan senajan ra ono berkate nek pancen rezekine gek mepet. Ah tak nggo nyangoni anake mawon. Kula niku pengalaman ngaten Pak. Teng pondok niku ngrimoni entes nyadran daerah Magelangan niku lebali telat balik teng pondok nyuwun ngapunten dereng ngonten sangune wong niki nembe nggih nyadran kadang nganti telat niki isih apik ge nyangoni mondok anake tinimbang duite ge nyadran kabeh nganti arah-arahe mondok mangkat ra ndes sangu mudeng ora kuwi jan estu niki Pak. Wah nyuwun ngapunten Mbah Kiai nembe nyadran mboten nanten sangu gale. Alah ya Allah wong iki dinyangoni mondok anak iki tak nggo ngirim wong tuwa iki tekan tak kandhani mudeng aku tak nukokke karpet masjid kok sajake karpete wis ala niatku tak ngirim mbah tekan oh ning ora marem nek ora nganggo berkat niki nuwun sewu mengartikan hadis idza mata ibnu adam ing kota amalu illa min salasin anak adam nek wis mati pegot amale kejaba telu siji sedekah jariyah loro ilmu sing manfaat telu wong anak sing ndongake maring wong tua loro ne anak sing salih salihah ndongake maring wong tua loro sedekah jariyah niku sedekah sing mili senajan sing sedekah iki wis mati wis ora ana ning isih iso oleh ganjaran niku namine pun sedekah ja masjid TPA madrasah diniyah pondok pesantren ngikhlaske sebagian iki tak nggo dalan wong iki dalane sempit iki nggon tikungan tak ikhlasne niki sedekah iki kok ngene ra ana lampune dalan iki nek ana wong liwat peteng ndak kesandung ndak keceglong tak tukokne lampu niki sedekah jariyah kaya ngeten iki senajan ketoke ming tanah setengah meter nanggon beloan jenengan orang iman-iman alah tak sedekah nih tak infak nih tak wakaf nih nggo masyarakat lem laku ben kepenak niki pun sedekah jariah sekaligus rahmatan lil alamin ora kok wonge sugih wis ming kelong wite cikal siji tiba arge ngambake dalan we nesu ana apa ora awang ning cikal cilik meneh tak dilongi ra oleh. Niki musim udan. Terus iki tak bangune digawe kalen sing apik parit kanan kiri lemahku ya wis tak ikhlasne ben ki dalan banyu dalane iso terjamin awet niki sedekah jariyah niki rahmatan alamin. Semangat keseimbangan niki kedah wonten. Semangat membangun Indonesia niku sampun inggil tapi semangat merawat dereng wonten. Wong do ndandani dalan do seneng ning gawe kalen kanan kiri ora do gelem kok dilongi sithik we nesu. Lah ya nek banyu kok liwat dalan niku cepet rusak mboten? Jer iki ngerti nek dalan desa iki kekuatane ming sak mene linggawa aja akeh-akeh niki rahmatan lil alamin mboten kok jur dumah dalane apik muat sak geleme dhewe cepet rusak zalim niki para rawuh ingkang kula hormati kula mulyakaken saking arah menika monggo lah Pak kula njenengan niate merengeti maulid nabi antara lain ming arkepingin derek sunnah sunai kanjeng nabi sunnah niku napa to bu
Bu, ngerti sunah mboten? Napa? Leres tindak-tindake. Dados sunah niku mboten ning sunahe Kanjeng Nabi. Sunahe Mbah Yai Musafak nggih wonten. Sunahe Mbah Yai Komari nggih wonten. Pokoke sunah niku tindakan, lelakon niku naminipun sunah. Lah sunah niku diderek sae. Nek urung iso ya ora apa-apa, sunah niku nek dilakoni oleh ganjaran, ning nek ditinggal ora dosa. Mula nek nyekeli sunah aja kok njur ngalahke, wajib. Wong sak niki niku kadang nyekeli sunah wis koyo-koyo ya Allah. Leres mboten? Sunnah wonten tiga, wonten kauliyah, wonten fi'liyah, wonten takririyah. Ucapan, perilaku, pengakuan atau ungkapan sebuah pembuktian. Nah niki namanipun sunnah. Jenengan maos donga-donga sing biyen diwaca Kanjeng Nabi sae. Niki. Jenengan derek tindak lampahe cara ngagem pakaian sak piturute sae niki sunnah fi'liyah. Dina Jumat tak nganggo wangi-wangi derek sunahe Nabi kenging. Ning ora kok njuk nek rante parfum njuk ra Jumatan. Nganggo minyak ra apa-apa niku kakung ana putri mboten nggih. Tak nganggo serban sunah Nabi nderek kenging rante serban ya ora apa-apa ora kok njuk anduk teles dike kalung nggo mangkat nang masjid ora usah njuk fanatik ngono kuwi slimut dinggo mboten niku paham tak ngingu jenggot nderek Kanjeng Nabi kena ora rapopo. Tak nganggo gamis jubah nderek Nabi kena ora rapopo. Aja kok njok disalahgunakke nggris jenggote dawa jubahan ngamukan. Wis sapa-sapa diamuk gampang lah niki ora bener. Nabi niku lemah lembut. Leres mboten? Fabima rahmatim minallahi lin talahum. Kanjeng Nabi apa harisun alaikum bil mukminina. Mboten kereng. Ambune wangi tur sopor. Lah iki ana umate ambune penguk kok nesunan ya. Gampang ngamuk. Jenengan ampun kuatos. Bapak-bapak wingking niko donggo kupluk ireng, donggo kelambi batik, sarung batik, ageman batik niki sunah Nabi. Ambe boten napa Kanjeng Nabi ngangge batik napa gosek-gosek ngeten lho nggih. Nabi niku tokoh ingkang waget menghargai budaya. Napa tokoh ingkang waget menghargai budaya. Serban jenggot gamis niki lak budaya Arab. Saderenge Kanjeng Nabi lahir niku wis ana sing serbanan, ya do jubahan, ya do ngingu jenggot. Kanten niku atribut khas pakaiane wong mriko niku ngoten niku, jangan diklaim nek jubahan niku sing pertama nganakke Kanjeng Nabi mboten, mboten waket niku. Kaya nek ndek jubahane nderek Nabi, jenggote nderek Nabi, serbane nderek Nabi, niku apik. Ning Abu Lahab ki ya jenggoten. Nang sewu, ya nggo serban, ya nggo jubah. Abu Jahal nggih ngoten. Berarti jenengan niku nek nggo kupluk ireng, nggo batik, niki sunah Nabi. Karena apa? Menghargai budaya Indonesia. Cinta produk dalam kuplo ireng niku mboten kok identik khase wong Islam niku mboten.
kuplo ireng niku dadi identitas hase wong Indonesia ingkang mempopulerkan Presiden Soekarno. Mboten kok nek wong kuplo ireng niku njuk mesti khusuk, mesti Islam, mboten niku. Adate atribute hase pakaian wong Indonesia. Terus jenengan mboten pareng mengidentikan pakaian kok dengan ketakwaan, mboten waget. Wong niku nek jubahe putih, njuk jenggote dawa serbanan, niki njuk mesti khusuk. Nek kupluke mincis, njuk mesti alim. Nek saruman terus niki mesti njuk sregep ibadah, sregep salat, mboten. Niki nggih budaya, sarung niku nek wong Jawa sing nganggo gandeng wong Jawa niku dibangun sik to nggih. Kula mboten kelarang wong toreko mboten lho. Dadi toreko niku sing apik pancen ya syariatike dandani dhisik. Lek arep ngambah segara iki praune aja kok prau sing ringkih. Arep jiko inten nang tengahe segara ora padha. Ngajak awak sing siji niki. Niki sing kudu dimenangke napane, Bu? Bener. Ning kerep menang napane? Nah, niki kalau selalu mengikuti kata hati akan bahagia, tapi nek memelu karepe akal kecewa. Bahasa hati adalah bahasa kejujuran. Bahasa kejujuran adalah bahasa Tuhan. Mulut berbicara masih bisa berdusta, tapi kata hati tidak bisa dibohongi. Wow, lo tenan. Lambe niku nek ngomong isih bisa ngapusi. Leres? Tapi kalau hati yang bicara wis ora iso, wis to. Dak pada dasarnya hati niku duweni karep sing apik. Kula tak matur jawab sing jujur, tapi nganggo jawaban karepe ati, aja nganggo jawaban karepe akal. Kula yakin jenengan saya sedaya. Monggo kula matur, jenengan jawab, ampun prisani kula ndingkluk mawon. Dirasakke nang ati, monggo mulai. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang rawuh wonten wekdal menika, jenengan dados menungso, ati jenengan, kata hati jenengan, jenengan iku remen nulung napa ditulung? Jawab, ati jenengan seneng nulung napa ditulung? Kula tak matur dhateng bapak-bapak sedaya ingkang rawuh, ibu-ibu sedaya ingkang rawuh, jenengan kata hati karepe ati jenengan iku seneng bantu napa dibantu? Bantu napa dibantu? Sepisan malih kula matur jenengan dadi menungso niku kata hati jenengan remen nyuwun apa maringi? Anda suka memberi apa meminta? Jebul apik kabeh wong maca tengah nggih. Nalika melu ati iki apik kabeh. Sakmene ra ana sing kepengin njaluk, pengine ngenehi kabeh. Ra ana sing kepengin dibantu, pengine mbantu kabeh. Ora ana sing kepengin ditulung karepe. Lho, leres mboten? Niku nalika melu ati. Nah ngopo nek ora dinai kok iso protes iso ngamuk? Niki mesti akal yang berbicara. Ana wong ora miskin kok daftar miskin nek ora dicatat nesu, niku lak mesti karepe akal. Iya apa ora? Itu bukan kata hati. Berarti wong bodoh, orang bodoh. Daftar niki kan merupakan doa. Harapan, pengarep-arep. Niki mboten wong daftar kan kok wong ngarep-arep to. Nek daftarke tentara niku ngarep-arep dadi napa? Lah, nek daftarke polisi niku berharap pengen dadas napa? Daftar guru niku pengen dadas napa? Lah nek iki ana wong kok daftar miskin ki njur pengen apa nek ra wong goblok lah ya ora ana to. Lha leres mboten?